Matsaga TV. Guru karyawan, Pramono kula nyuwun dhumateng panjenenganipun para pamirsa sedaya, putra putri kula MTs Negeri 3 Wonogiri, nyuwun aplaus ingkang hebat, aplaus 1, 2, 3. Matur nuwun. Monggo kita panggil peserta ing ongkos tunggal. Injih menika panjenenganipun Ibu Salma Salma Faizatun Nikmah SPD wakil kita sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badhe dibawa akan Sekar Mocopat Gambung Laras Pelok Padat Noh. Kok ngono iki? Sekar Gambuh Ping Jatuh Tuhan pola kang kalantun kang patutun katula tula katana kata sokatuto kapato pandati awan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar Mocopat Pangkur Ngimpi Laras Slendro Patet Songo. Ngamboro ing awang awang angelangut bebasan tahan po tepi narabaseng meko mendong mi berngiteri jaga ngulantoro nglemboro ngunggahi gunung katung
dengkul ngumbar gagasan satemangki nawa ngimpi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar Kambo, Laras Pelok, Pantet 6. Sekar Kambo pengcatur, kalcinator, pola kangkalantur, tanpa tutur, katulok-tulok katali. Kaca luar so ketutur kapatupan dadi awon. Terima kasih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat senipun panjenipun Bapak Yuliardi ingkang ngasta basa Jawi. Wekdal kita sembahkan dhumateng panjenengan Bapak Yuli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng naturaken Sekar Mocopat Pangkur Laras Pelok Padhet 6 saking serat ulang reh padha ingkang setunggal. Sekar Pangkur kang winarno lelabuan kang kanggo wong urip ala lan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun katulun miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri mekaten. Matur nuwun. Matur nuwun kepada Bapak Bopo Yuliardi salat sing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kepala Madrasah MT Negeri 3 Wonogiri dan yang terhormat para peserta Lomba Mocopat, Dewan Juri yang kami hormati, anak-anak yang berbahagia, izinkan saya mau nembang Mocopat. Kepareng kaula nyekar pangkur Laras Pelok Pathet gangsal. Mingkar mingkuring angkara
Akarono karenan mardi siwi. Sinawang resmining kidung sinubo sinu karto bring kretarto pakaratining ilmu tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Matur suwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, matur suwun dumateng putra-putra entes Negritika Wonogiri ingkang semenika nembe sami lelenggahan ngrungokaken tetembangan wocopat ingkang dipun tembangaken Bapak Ibu Guru. Mugi-mugi saged hanglipur panggalih panjenengan sami. Lah semenika kula badhe nyekar mocopat gandang kula slendro patetsono. Mugi-mugi kanthi tetembangan menika panjenengan saged rena ing panggalih. Selamat medhangetaken. Yogyanirong kang para prajurit lamun bisa sampeyan nulatya do ing nguni caritane handeliro sang Prabu sosro bahu ing maespati aran patis wondo lelabuan nipun kang kinelung tri prakara kunakaya purunik ingkang den antepi nuhoni tra tamma. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar mocopat asmorondono laras pelok padet barang. Gegaraning wong akrami tutu bondo tutu rupo among ati pawi tane luput pisan keno pisan yen gampang luwe gampang
matur sepah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Ustadz Riko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar mocopat sinom laras pelok paket lima. Nula dolaku tomo Kondo panembahan senopati kepati Amarsuti sudanen hawa lan nepsu inapsu topo broto tanah pieng siang ratri amemangun karyo nak yas ing sasama pekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para siswa nyuwun aplaus kagem Pak Parmanto. Matur nuwun. Peserta undian angka 9. Monggo anak-anak sakit ngiyup ning masih di wilayah anu ya halaman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar Majapahit panggung laras pilok padat 6. Ayo konco padha sulat supaya pikantuk rahmating Gusti lan sing sregep golek Bapak dan Ibu Guru supaya selamat ing dunia lan saking karmaning Gusti. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.